Namung surupan nyuwun para tamu mugi sawetawis hangrantu punanipun paiwan. Satu lagu bersama Renita. Ada Bocah Gunung, request dari konco-konco pangombyong temanten kakung Tunggul Rejo Jumantono Karanganyar bersama Mbak Renita Madesti para tamu kakung putri sugeng midhangetaken sugeng ngamirsani Bocah Gunung. Ibu-ibu ditenggorian nggih mboten kesusa kontur sedaya sampun pikantuk angsal-angsal sampun nggih enten titipan mboten menawi wonten mangke panjenengan dawuh ngendika mawon nggih ampun kesupen. Terima kasih. Oke, satu tebang Bocah Gunung bersama Renita Matose Karanganyar Tentram. Ya. Alfamart boleh bergoyang kanca-kanca Alfamart. Kanca-kanca pangomjong lenggahipun wonten pundi menika? Wonten ngandhap mriki. Anu ki ren ning isor ki ren. Gak saged nonton ke TV, Mas. Samedene ya. Gak saged nonton ke TV. Ya. Nan. Sabar to, Mas. Saben dina rasane. Apa kowe ra kelingan? Majesty.
nuwun saking pangombyong temanten keluarga saking Tunggul Rejo kadang kaneman sampun ngaturaken dumantar swantenipun diajeng Renita bocah gunung.